وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته وإلى حضرة روح الصحابي عبد الله محمد بن سليمان الجزوري وإلى روح فقد الشيخ وإلى حضرة ذهني وذهنكم وذهن أهلي وذهن أهلكم شاء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Terakhir apa nih? Allahumma sholli ala Nabi Adam tanggal 24. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allah sholli mugi paring tambahi rahmat ta'zim Tuhan ala abina ing atase bapak kita Adam ya Nabi Adam. Nabi Adam itu anak manusia pertama, mergo lanang dianggap sebagai bapaknya manusia. Wa ummina lan ummi kita, ibu kita. Wa ummina lan ibu kita Hawa ya ibu Hawa. Nah, sing wedok itu ibu Hawa, bukan Hawa ya. Tulisannya ini boleh transliterasinya ya Hawa. Tulisnya nganggo latine ha. Tapi nek nulis nganggo bahasa Arab, nganggo tulisan Arab pakainya ha. Sholatan kelawan kaya sholata nggih. Sholata malaikatika, ngoten to? Kelawan kaya sholawate para malaikat Tuhan. Kelawan kaya sholawate para malaikat Tuhan. Kaya sholawate para malaikat, malaikat yang maca sholawat. Wa ati lan mugi paring Tuhan. Wa ati lan mugi paring Tuhan hima ing Adam lan Hawa. Hima ing Adam wa Hawa minar ridwani sangking piro-piro ridho hatta turdiya sehingga ridho Tuhan. Hatta turdiya sehingga ridho Tuhan huma ing Adam wa Hawa. Wa jazilan mungkin bales Tuhan. Wa jazilan mungkin bales Tuhan hima ing Adam lan Hawa. Ini sholawat, tapi ini dikhususkan untuk Nabi Adam dan Ibu Hawa. Semoga Allah ridho balas juga mengampuni Adam dan Hawa. Kenapa? Ya sing dadekake sebab onone dunya iki nggih Nabi Adam karo Ibu Hawa. Ya umpama Adam dan Hawa orang gawe kesalahan, ya ora mungkin ana dunya. Mergo dunya itu kan memang kanggo menungso, gitu. Kan awalnya penduduk surga, kulonnya sampeyan pucal penduduk surga srine. Mulane sesuk ya bakal ning swarga. Cuma mungkin ngicipi neraka sik. Makane napa bapak ibu kula jeneng sami niku asli penduduk surga. Mergo ngreneki Ibu Hawa karo sinten? Karo bapak Adam. Biasalah wedok kan kakean istilah petingkah ambek wong lanang. Akhirnya dadekke wong lanang yo nek digregeli wong wedok kan kadang ora tegel nganti perintah Gusti Allah wae diterjang. Gitu. Nah, akhirnya Gusti Allah murka, napa to pengen buah kuldi. Padahal ning Qur'ane cetha surga nikmat sak pirang-pirang, nikmate surga wis sak pirang-pirang. Jare jenengan ki apa meneh kok ngucap ge batin wae langsung teko. Tapi ndelelai biasane ora. Nabi Adam iku Hawa mulih sami ge ngoten. Ning omah ki lawak sak pirang-pirang. Yen kaya ana iwak pitik, ana bakso, mungkin ana tahu, ana tempe, gudangan ngoten niku to. Ya warna-warna. Ning kadang malah pengen sing iso pilih, pengen apa? Ger. Ya ora biasane.
lali ambek nikmat sing gede menggoyak nikmat sing cilik. Nabi Adam ya Hawa ini ambek ngoten to. Kabeh ning swarga kuwi entuk mung siji. Napa sing ora entuk dua khuldi. Ya manusa nek dilarang kan biasanya ya penasaran. Makanya Ibu Hawa ngerenge, kuwi kok ora entuk aja-aja kuwi buah sing paling enak. Makanya nganti apa membujuk suaminya apa Nabi Adam untuk apa menghentikan dua khuldi. Lah itulah awal nantinya jadi kehidupan dunia. Sing dadekke Gusti Allah murka Nabi Adam karo Ibu Hawa. Nah, dihijrahkan, dipindahkan ke dunia. Nah, makanya sholawatnya di sini. Yo ketan toh Nabi Adam, Ibu Hawa, iki penduduk surga, nglakoni maksiat, nglakoni larangan Gusti Allah, nggih muga-muga Gusti Allah dadi ridho. Napa? Yo mergo sebabe Adam karo Hawa, umpama Ibu Hawa kuwi ora ngeyelan, gitu, yo ijek tetep ning swarga. Dunya iki wangun, ora ana apa-apane. Sama umpama ora ana manungsa iki dunya kaya apa wujude? Ya mungkin ijek alas ya nang ya. Mergo ana manungsa kan alas do tiba berarti nyambung rano nggih matur nuwun. Ngono-ngono wong wedok kita biasane yo mergo wong wedok ngoten niku kita sing mone ora apik. Nah, iso dadi apik. Nek percaya omah kok ora ana wong wedok elas kaya apa? Nah, kaya kandang wedhus, kaya kandang pinting. Karo pasar wae jek apik pasare. Tapi begitu wong wedok lebu omah dadi resik. Mulane ora kono ora kene jenengan anak-anak ya bojo bareng bojo lanang mlebu omah pertama sing ditakoke ibu main ndi niku main ning ngendi lha jenengan balik ning pondok. Nah engko napa sing digoleki pertama sapa mesti ibu. Nah bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allah afdhalama kelawan luweh utamane perkara jazaita kang bales tuwat bihi kelawan ma'aban ing bapak wa umman lan ing ibu anwaladehima saking anak lorone aban wa umman. Yo njaluke ngapura barang kanggo anak turune Nabi Adam, terutama wal anwaladehima itu adalah dua anak dari Adam dan Hawa yang awalnya membuat sengketa. Sinten? Qabil dan Habil. Umpama Qabil karo Habil ku menut karo Nabi Adam dalam hal perjodohan. Gitu? Nabi Adam kan selalu apa? Ibu Hawa itu kan selalu melahirkan anak itu selalu kembar, ya toh? Lanang wedok, nah kembar kabeh. Lah orang manungsa ya akhirnya perjodohannya dientuke sedulure dhewe. Mbak sing napa Mbakyu dientuke Adi utawa Adi dientuke Kang. Ya bukan menut, sing ayu ya dientuke sing ayu. Lumrahe manungsa kan ngoten. Sing ayu dientuke sing bagus to. Sing ganteng dientuke sing ayu, lah sing biasa dientuke sing biasa. Kok pilih-pilih kan protes. Lah kok enak men aku bagus kok kon ngepek adikku sing elek. Aku ya pengene ngepek sing ayu. Lah nek sing elek entuk ayu ya mestine seneng. Alhamdulillah. Ya mergo persengketaan itu akhirnya napa? Dadi tukarane Qabil karo Habil. Berarti padha karo Qabil Habil itu ya setiap ada dulur karo dulur tukaran, ada persengketaan, ana wong gelut, ana kreak, kuwi entuk kiriman sone. Nonton mriki napa? Anwaladai hima dijaluke ngapura. Umpama piye meneng nganteng ya donya ora rame. Ana ning wong salat karo salat, ora ana wong maksiat. Allahumma ya Allah sholli mugi paring tambahi rahmat taklim tuwat ala sayyidina ing atase bedara kita Jibril
iya malaikat Jibril. Nanti ana khusus sholawat sing kanggo malaikat. Wa Mikaila lan malaikat Mikail. Wa Israfil lan malaikat Israfil. Wa Izraila lan malaikat Izrail. Wa hamalatil arsy lan malaikat arsy. Malaikat arsy, malaikat sing nyangga bumi niki. Wa alal malaikati lan ing atase para malaikat al muqarrabina kang den parekake. Nah, kenapa ini nama 4 malaikat ini disebut langsung disebut. Nah, jumlah malaikat yang dengan apal mungkin 10, tapi ini nopo. Nah, kok sing disebut Jibril, Mikail, Israfil, ini adalah termasuk cara kehidupan dunia itu punggawane Gusti Allah. Orang yang langsung berkepentingan dengan kehidupan manusia. Jibril. Nah, kabeh sing ngatur dunya, ngatur rezeki lan yang sami niku nggih napa saka malaikat Jibril. Mikail kok sing bagi-bagi rezekine. Israfil sing engko terakhir tugase. Nah, dunyane wis rampung. Meniup terumpet. Israil iki sing medeni. Wong pengene yo adoh saka malaikat Israil. Maka Israil sing nyambut nyawa. Malaikat tok Israil iki nglire ijatahe sapa sesuk sapa jam iki sapa wis ana daftar tunggune. Termasuk punya sami ini daftar tunggu. Ya nah, wis ana ning catetane Israil. Mbok daftar tunggu iki kok minggu sesuk, apa sasi sesuk, apa ijek suwe. Itu kabeh nang ning daftar tunggu. Ora saged kemati to. Ning daftar tunggu kan tinggal diceluk iki jenengan nak antrine puskesmas. Dene daftar tunggu napa boten nak puskesmas? Nggih, ngenteni diceluki. Tembung ngenteni iki ya ana sing sedilu, ana sing suwi, ana sing nganti marake boyoke pegel. Ya kuwi antri kabeh. Dan ibaratnya ning dunya kuwi kayak di ruang tunggu dengan antri dokter, dengan ning rumah sakit, dengan ning puskesmas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala jami'il anbiya'i lan ing atase sekabehane pira-pira nabi. Sing keloberan selawat njenengan maca selawat iki ora trimo Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, hamalatul arsy, malaikat, tapi yo para nabi. Para nabi akeh jumlahe pira nabi 24.000. Wal mursalin lan pira-pira rasul. Dan juga rasul yang jumlahnya ada berapa? 324. Nggih, jumlah rasul sama nabi. Nah, salah ya dikoreksi di Google ono mesti. Sholawatullahi utawi pira-pira sholawate Allah utawa rahmat takzime Allah wa salamu lan salame Allah iku alaihim tetep ing atase Jibril, Mikail sak teruse asma'ina halis sekabehane. Ya diwaca bareng-bareng kuwi. Allahumma sholli ala sayyidina Jibrila wa Mikaila wa Israfila wa Izraila wa hamalatil arsy wa alal malaikatil muqarrabin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin sholawatullahi wa salam alaihim asma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ya Nabi Muhammad. Artinya sami ada dama kelawan bilangane perkara. Ada dama kelawan bilangane perkara alinta kang mudaneni tuan ing man. Alinta kang mudaneni tuan ing man. Wa bil amalan sakliyane perkara alinta kang mudaneni tuan
Wazinata malan sak timbangane perkara. Wazinata malan sak timbangane perkara alinta kang mundhanani tuan. Wa midada kalimatika lan sak mangsine pira-pira kalimat tuan. Allahumma ya Allah, sholli ala sayyidina Muhammadin ya Nabi Muhammad. Sholatan kelawan sholawat utawa rahmat taklim mausulatan kang den temokake. Mausulatan kang den temokake bil mazidi kelawan tambah. Maksudnya ya sholawat kanggo Nabi Muhammad iki tambah-tambah ya saya dino tambah jam kaya tambah dino tambah minggu tambah sasi tambah akeh sing maca sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ya Nabi Muhammad. Sholatan kelawan sholawat latan kotiku kang ora pegot. Pegot niku napa? Pedhot apa sholat. Sholat tapi bermakna sholawat. Latan kotiku kang ora pegot apa sholat abadal abadi ing dalem selawase lawas sepanjang masa. Orang mungkin berarti dari setiap detik ini jenengan meneng ora maca sholawat ning liyonggon mesti ana sing maca sholawat. Berarti abadal abadi nganti sesuk dina kiamat itu setiap waktu pasti ada orang yang membaca sholawat. Ini sing saiki seneng ngene sing maca sholawat kanggo ngaji dalail cah ikhlas. Engko menawa kula nyasami wis bar ngaji dalail yo mungkin ning liyonggon ya ana wong maca sholawat. Kemudian ning sak donya matahari itu kan berputar. Berarti sesuai dengan apa dunyane kuwi. Ning kono saiki dhewe esuk, ning kono ana sing wis awan, ning kono meneh ana sing wis sore, ning kono meneh ana sing wis bengi. Contohnya misalkan Indonesia karo Amerika misalkan kebalikannya 12 jam. Nah saiki ning kene jam 6 esuk berarti ning Amerika jam 6 sholawat. Orang mungkin bilang tuh maksudnya tetap ada yang membaca. Allahumma ya Allah, sholli ala sayyidina Muhammadin. Sholataka kelawan sholawat Tuhan. Sholataka kelawan sholawat Tuhan. Allati ya sholataka. Allati ya sholataka. Sholaita kang paring rahmat takdim Tuhan. Sholaita kang paring rahmat takdim Tuhan alaihi ing atase Nabi ala sayyi wa alaihi ing atase Nabi wa salim lan mugi paring tambahi rahmat Tuhan. Para rahmat salam maksudnya wa salim lan mugi paring keselamatan Tuhan ala sayyidina ing atase bendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad. Salamaka kelawan salam Tuhan. Salamaka kelawan salam Tuhan alladzi ya salamaka. Salam kang paring rahmat salam sapa ing Nabi ana saking kita maing perkara huwa kang utawi Nabi iku ahluhu ahli nikmat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ya Nabi Muhammad. Sholatan kelawan sholawat turdi kang ngridhoake apa sholawat ka ing Tuhan. Turdi kang ngridhoake apa sholawat ka ing Tuhan. Wa turdi lan ngridhoake apa sholawat ing Nabi. Wa ma'dini asrorika lan dadi panggonane pira-pira rahasiane Tuhan. Segorone cahaya kuwi kandung Nabi. Rahasiane Gusti Allah niku ya termasuk sing nyekal Kanjeng Nabi. Walisane hujjatika lan dadi lesane hujjah dalil. Walisane hujjatika lan dadi lesane hujjah Tuhan.
wa arusi mamlakatika lan dadi ngantene keraton tuan atau kerajaan tuan, wa arusi mamlakatika lan dadi manten keraton tuan, wa imami hadratika lan pengarepe lan dadi pengarepe pengayoman tuan. Imam itu sing ngarep. Jadi kalau imam bermakna pemimpin di sini orang kudu ning ngarep. Pemimpin itu harus bisa 360 derajat. Iso ning ngarep, iso ning mburi, iso samping kanan, iso samping kiri, iso dhuwur, iso kabeh iso. Makanya sampai pemimpin 360 derajat. Wa tirazi mulkika lan dadi kembange keraton tuan. Untuk kembang perhiasan yang kena. Wa tirazi lan dadi kembange utawa perhiasane keraton tuan. Dunya niku wis umpama ora Nabi Muhammad ora ketok indah. Sing dadeke ketok indah ing mergo Nabi Muhammad. Wa khazaini rahmatika, wa khazaini rahmatika lan dadi gedhonge rahmat tuan. Khazin itu artinya gedhong, gudang. Wa tariqi syariatika lan dadi dalane syariat tuan. Wa tariqi syariatika lan dadi dalane syariat tuan. Al-mutaladdi kang rasa enak. Al-mutaladdi kang rasa enak. Bitauhidika kelawan nyuwijekake ing tuan. Bitauhidika kelawan nyuwijekake utawa mengesakan tuan. Insani ainil wujudi terus itu fa insani ainil wujudi di insani di insani terus ini kang dadi menungsone maksudnya pripun iki saya insani ainil wujudi kang dadi menungsone kahanane wujud. Kang dadi menungsone kahanane wujud insan kali menungso cetha iki meyakinkan aku iki menungso ya ana jenenge kang insani. Wasababi lan dadi sebab. Wasababi lan dadi sebab fi kulli mawjudin ing dalem saben-saben perkara kang wujud. Fi kulli mawjudin ing dalem saben-saben perkara kang wujud. Aini ayani khalqika kang dadi mripate pira-pira kahanan makhluke tuan. Kang dadi mripate pira-pira kahanane makhluk tuan. Al-mutaqaddimi kang dingin dhisik, al-mutaqaddimi kang dingin isik min nuri diaika saking nure padang tuan. Min nuri diaika saking nure padang tuan. Wallahu a'lam bishawab wal haqq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.